lakoni mau sendiri apa biro? Tahu, malas biro. Aku kan mau berpaktek terus ini. Rok muka, ayo aku. Rok muka dan tiaramu. Tentang pengarang aku. Rotos indokang tiaran.
mula saka kowe enggak Tampanono Bratasena. Ayo bapakku, aku ngucapke panuwun marang ayo bapakku. Yoyo Bratasena, utawa enggak Tampanono Bratasena. Wis tranterwaca opo akeh tegese kayu bungsu singane uga putuku Bratasena wis diparingi wujuding kekuatan kang aran mustikane maweh. Mula wektu dina iki aku bakal turun bakal munggah pakayangan Bratasena. Mula sowan-sowan Bratasena.
kowe melu cara ibumu tekan saka lima to. Lah yo lah aja tekamu kan saka lima to Juna. Awit saking pangestunipun Paduka Widodo lampah boten namung kula ngaturaken sungkem pamit dikunjuk sakandhaping padha Paduka. Ya. Penak kanggo nunggu Juna. Weh, ya Allah, patih ku yo diajak Juna. Patih tinggi iki kaya mendeleng wae karo aku Juna. Iki patih Surata ya, karo Sucitra. Oh inggih, tarasi. Ya, penak kanggo nunggu. Inggih, kampune pokoke tarasi. Nuwun sampun kesan Dewi. Kok panjenengan kadaran-daran rawuh wonten ing saka limo ananging kok nandhang kita wonten apa Dewi? Wonten wicatane menapa Dewi? Pandhita Durna Inggih. tekan ana ing pertapan saka lima iki. Ana wigati kang jalari goreng penggalih. Aku goleki anakku si Bratasena. Semono suwene pamit bakal dikawuh marang Guru Durna. Ananging kanthi pengarep-arepku entek ora bali menyang negara Astina Pandhita Durna. Mila leres Juna. pamitipun Kakang Mas Bratasena badhe nudihen dhateng Paduka ananging ngantos dinten punika Kakang Mas Bratasena dereng pundhut lajeng wonten Pandhita Pamandurna. Ya Juna. Sang Dewi Putri. Bratasena nggih pun teng mriki. Nanging sakmenika kula dawuhi wonten alas Tebrasana lupati kayugung susuing angin. Pandhita Durna Pripun alas Tebrasara kang ana ing pucuking Gunung Candramukha. nggih bener niku. Menika alas kang gawat kaliwat liwat. Wingit kapati-pati, satu moro satu mati. Jalma moro tumeka sirta. Isine namung gegremet kang mawa bisa. Kelaban pures lan kalajengking. Banjur kepiye keselamatan anakku Bratasena Pandhita Durna. Nulis kula Piye Juna? alas Tebrasana menika lagi berkoyo menawi Kakang Mas Bratasena mlebet wonten alas Tebrasana tampun bakal main berkoyo menapa Paduka menika pantindha kula ngaten dhateng Kakang Mas Bratasena Pamandurna. Ya duduk manyar-manyar. Lole. Juna kalian panjenengan Sang Dewi. Kula menika gurunipun Bratasena. Bratasena menika pun kula. Sampun kula paring ilmu. Dados percaya marang kula. Nah, Bratasena niku mangke badhe wangsul. Saestu percaya marang kula Sang Dewi. Guna, kowe percaya karo gurumu. Bratasena wis tak mulang ilmu kang luwih ampuh. Puniki Bapa Guru ananging ugi semanten Kakang Mas
Mundur Bapak Guru. Nah, nek ngono kae mandhe karo aku Juna. Aku iki gurune, aku ngerti kekuatannya kakangmu Bratasena. Wis percaya karo aku engko bali kakangmu kuwi. Praptane hujan Bratasena. Marang anakmu iki unsis buku. Banyu Perwitosari
kuyolongan di dulure urno amaku. Wah, ini pripun Sang Dewi amargi Banyu Suci Perwitosari menika dumunge wonten ing tengen samudra nggih samudra. Pripun Arjuna? Arjuna saya Arjuna pengen pelai. Kakang Mas menika ampun Kakang Mas ampun dipun tindaken amargi paduka kedah ambil wonten ing satenenging samudra Kakang Mas. Halah, ora apa-apa. Mergi berbasena. Sing jenengane wong aran gone iki panjenengan hot. Nggih ngoten Sang Dewi. Sing jenenge mlebu buat panjenengan abot kudu gelem sinau, gelem krekoso. Ora kaya Surata. Rumaken to. Nah, iki abot tenan. Apa kaya sanggo? Kulo bapakku, aku saku. Nanging ojo nganti lincating janji. Kulo bapakku iso medharake apa kang diarani Banyu Perwitosari mau. Banyu Suci Perwitosari kuwi. Ya. Kuwi pancen kudu kowe wong jejering satriya kudu gelem kala ndang bujal. Muji buku aku njaluk ampahe pangestu.
Ya kakang aku sing tumeka ning paguyuban lima iya. Cantik karo anak-anakku nggawa kakang. Cing gurune sing kenane iku janji bae. Kuwi wis dadi pawabane anak-anakku Kurawa kakang. Ananging dadya sumurup kaya kakang Durna. Dene teka ana ing paduran saka lima kene. Ya ora kepengin mertijo babagan keselamatanmu. Ananging aku lawan anak-anakku Kurawa bakal nagih janji anggonmu duweni kesaguhan mateni para Pandhawa. Piye kakang? Lah ya ngono saja. Piye kakang? Kowe iki lho dijun. Angger ketemu aku nagih janji wae. Nagih janji nang mateni. Kurawa Pandhawa. Pancen lak ya Pudrana ditagih janjine kaya terus. Kira-kira tak piye Sing jenengane mateni wong gampang. Aku ki sering bugis. ya Kowe ya kudu percaya mati karo kowe kuwi kagune sing kuwasa. ing lak kakang Durna tau janji lawan Angger Duryudana menawa kakang Durna bakal gawe karti sampeka kanggo budidaya pasine Pandhawa. Lah ya ngono to. Piye kakang? Pandhawa kuwi wong kang sedih. Aku dhewe iso kalah lho Pandhawa. Piye kakang? Wong jenenge guru nganti kalah kamutis. Lah ya ono sing kakang Durna ora bisa golek karti sampeka patining para Pandhawa. Kakang eling menawa kowe dadi guru ana ing paduran saka lima kene sing bayar sing bayar iki ana Negara Ngastina. Menawa kakang ora sanggup mateni para Pandhawa mengko berlereni guru piye nak perlu bayarane dicopot. Besok pengen dadi fakir wis. Yang tak sutikake kakang Durna pianggone mula entas lawan murite antarane anak-anakku Kurawa lan anak-anakku Pandhawa imbang Menika panci laras menawi panjenengan kula menika anggenipun gawentah antawisipun Kurawa kaliyan Pandhawa kanthi dewan ya dan menika ngantos mriki antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa sami ampun Pandhawa Ya. anggenipun perang Kurawa mesti kalah. ya kuwi buktine bener apa sing dikandhake basa ya piye kakang Ini
piye kakak? Aku ki jejere guru. Iya. Ora ono jenenge ndang silakan kabeh. Kacekane saben-saben kula ketemu karo Pandhawa terang mesti paman, paman. Nah, aku itu mesti bener terus nak kakang Durna ning kakang salah. Oke. Kowe kuwi cah Kurawa apa cah Pandhawa? Kurawa kok belani kalau kakang Durna. Jenengan dhewe ngapungan dhewe kok. Senenge dhewe piye? Napa nek sing salahke paman Durna. Tapi boten kewajiban mateni Pandhawa ora mateni Pandhawa. Oh, nggih. Wong Kurawa iki bisa akeh sapa wae setengah sapa lak ya piye aku kan guru. Dan dine dan kira. Ini tak ibarate. Nah, Kurawa ibarate murid karo guru lemah karo karena Pandhawa itu masih dan guru ora kuwi ora pantes tetep murid. piye Ora Pandhawa ora Kurawa ya. sing dikandhake kakang Durna antarane wiji sing apik karo lemah sing subur lan yen kaya kono kakang Durna ndak anak-anakku Pandhawa anak-anak Kurawa lemah sing ora kowe terima
kowe anak-anakku para Kurawa. Yen nganti Kakang Durna rasaku lho kuwi ale kowe mau direken. Direken ya. Direken bayarane setiap bulannya. Iya, kamu. Mengko ben dadi fakir miskin. Nah, termasuk iki. Lambi sing dienggo iki. Nanya ora iso mateni. Tenan yo. Dicuacoke. Iki mau kari. Ya. Yo, barang iki saku. Ya. Nanging sudah kudu mau mateni kudu nggowo salpo. Sing ora ketara iki wis mbok utus supaya goreng samudra. Iya situasi ya. Kon ning samudra. Sing tak demi omonganmu lho Kakang. Yen nganti si Bratasena ratu mekaning pati, kali kaya omongmu mau. Jodoske tak jodoske ning panjenengane. Dicancang. Oh iya. Ngewahi Kakang Durna kowe tak sesuk tak penjara nak temen tak lede biar tak temuke ora. Yo, penting ngono ya Kakang. Sesuk aku karo anak-anakku Kurawa bakal ditekake anggone nyemplung Bratasena iki. Sagara Minangkabau. Yang nganti si Bratasena ora mati, sapakan diseret kena negara Sena. Aku jarang doi. Terus dikei pangerane. Kalau digawe ngewan-ewan. Ayo Jawa dikangelan nyetitekke Bratasena muga-muga temekaning pati. Wis Roh
Rồi chỉ cả musik lalu tadi temakan ning pati kowe ora usah ngarep-arep dalile kakang Broto Sinelak yo ngono Bali ono mumpung kayak kekuatan yang penjawa saya rapuh. Kekuatan ini. Ayo Arjuna, belum kali orang belum kali tak ada jiwa pemberat.
kandang dengan geni ayo taruh menar obokan tiaranmu iyo doto seno yen kita bakal manting marang ulun iki yo kita iki yo ulun doto seno Iye, Roto Seno. Kowe bingung, Roto Seno. Marang kowe. Opo kang dadi makane mengko dhisik Roto Seno yen kita bakal ngerti marang ulun ana dumununge urip diciptakake raga lan rasa yen kita iku raga ulun kang dadi rasane yen kita iku lahir ulun kang dadi batine Roto Seno aku iso nemokake guru kang sejati yo ulun Roto Seno titah dalem manungsa diciptakake kagunungan nur yo cahya kang sejati saka pangeran kang gelar lan golong jagat lan pangeran kang nyipta kodrat Roto Seno yo Roto Seno ampun mantang Roto Seno kita tumungkul iki bakal pati opo Roto Seno mati banyu hari kepiye Roto Seno kita bakal mati tirta pawitra mahening suci kang aran tirta pawitra mahening suci sejatine ora ana Roto Seno yen kita bakal ngerti tegese tirta pawitra mahening suci tirta iku ateges banyu panguripan pawitra ya iku darmane manungsa dening mahening kita kudu mahening cipta marang pangeran kang anggar karya jagat dening suci wijalma kudu jujur witraya kitane wong kang jujur Roto Seno Pak. Yongger Roto Seno ulun Roto Seno ulun mangerteni apa kang mbok karepake kita bakal mangerteni sangkan larane dumadi yen kita bakal mangerteni sangkan larane dumadi kita kudu ngerti sangkan lan parang
Mula saka kuwi Bratasena yen kita bakal mangerteni sangkan paraning dumat kita kudu manding sajiwa mlebu ana ing guwa garwa ulun Bratasena.
paripurna sakhaning sanggang nyuci kanthi marani cipta yen Brata Sena bisa kali dengan Brata Sena betul dengan Brata nyuruti kang aneh kewane ising samudra winangka anggenipun abdul wonten telenging samudra ngantos dinten punika boten dereng wangsul paman-paman Arjuna, percayaanku kakangku bisa urip dinten sakutara. Kakangku bakal teko ing kene, Arjuna. rasul nyatani ngantos dinten punika dereng mundur paman Wis percaya aku dinten Pratandhingan Brata Sena
pamit udah kece. Iki mau aman-aman dulur mah. Nggih. Lagi mawanan kalau memang dari tinggal paman. Oke niki kula sedhi nek cekak kali aman ana guru kula mewah. Kowe lho, Nggih. cara memang Nggih ya. menang kok kalah. Ampun jotos-jotosan. Menang kok kalah. Kula ngeten iki lho jotos kayak iki. Aku mau nang sekolah ya ganteng